Tawa. Wis golap pinter kenal. Boso. Terus anake Kaji Tomo. Karo artis TikTok. Sopo jenenge? Sopo jenenge TikTok apa? Lelek. Arjun. Sing lagi viral iki. Tukang bakare ditekak nang kok Tuban. Mas Rudi. Ora Mas Rudi, Mas Rudi kerja. Nek iki sepur-sepuran barang we. Iya. Ono bocil lur. Bocil lur iki. Bocil lur. Den. Bocil lur, bocil lur. Bocil lur. Gajan. Anu ga. Masih. Ditekani iwak kok. Majalengka. Iwak celeng. Sing bakar bun-bunan kampung padi. Kampung padi. Sing bakar. Sing iki kok dapur mak. Iwake. Waduh. Iki bun-bunan kok kampung padi lho iki. Cep gembili. Tanden kerase den. Walah iki pak kok sempurna gede lho. Iku kapale sepira? Mampu buka rumah. Wah, nujem. Mas Somacan dari Kebun Turin Jaken. Ah, mungkin Pak Barat itu malang ini. Orang lah, rumah ada di lokap. Lho iki kok wis mule gedhe lho. Wah, tamu Kombekasi lor. Dugi mriki jam pinten, Pak? Oh. Napa-napa, Mas? Napa, Pak? Macet to mboten, Pak? Oh, alhamdulillah lancar. Lewat tol? Mboten. Nang tikus, Bro. Bekasi, Pak. Nggih. Ora ro keluargane besok mangke, Pak. Ora kudu mbak kusi terus tak kene. Kali banjir buk rawa mujian pemancing mania lho bungah pemancing mania lele ana sumute ana pati iya lele sopo itu buri ini lah, PT
apa Tulung Agung lho. Apa Tulung Agung. Ngene kawit mangan kondang nyoting iki lho floor artis. Artis. Gila iki. Iki urung duwe bojo lho, Lur. Iki adike sing nguri iki. Adik. Enggak Sri Adista Collection. Terima sewa baju. Lho, sewa apa? Benaran. Ya wis pokoke ngene iku. Engko nomere nang ngisor kene. Yo kene iki nang ngisor kene ngono. Artis e wong. Umure pinten, Mbak? 17 tahun tambah sithik. Nganu, ajeng kirim-kirim salam napa mboten? Nek men apa sing dikirimi salam? Delok. Mboten. Adike iki meneng ae. Di adike Mbak Sri gitu. Lepuk nang TV sebab anak mesin cilik iku. Mau ayu-ayu dong lupa. Sing durung duwe yang. Itu bos hijab, ya bos apa? Ediras. Sing iku ngadeg yo bos apa? Juragan apa? Juragan Kuningan dari kota di Mbak. Druju wala aduh ya lah. Druju kulon Kudus sih Mbak. Iya. Wes warak heeh. Diras hijab. Diras masker yo hijab wes barang dinga pokoke. Iki Adista nyaman, ya, sewa menyewa teratak gerabah dan lain-lain juga menyediakan sound sing urung duwe lho. Sound aktif mosok disewa lho ora pantes. Nek mangan yo ngene iki lho sing luni. Engko nek wis ora mlebu kamera. Iki sido sponsor apa ora iki? Mumpung mlebu TV lho. Antaran yo menyewakan lor, yo akrilik lah yo menyewakan, harga terjangkau, kawasan di Mbak Daran di Jalan Puskesmas depan Rana Puskesmas. Puskesmas Kudus lor. Injak kenan. Maju lali. Toko Adista menyediakan peralatan bangunan ora wes iki sponsor wes